Mulanya tangan kan itu orang sing lembu. Ternyata nang grup disuruh tak share tuh. Nggih, nyuwun pangapunten menika wau kata lompen ning sarling. Kanca-kanca ingkang wonten dalem nggih. Monggo sugeng dalu wonten kelas sampun wonten Mas Taka, Mas Nono. Ajeng wonten ing online menika sampun wonten Bu Sus lan beliau mangke sawetawis para kanca sanesipun nyuwun pangapunten menika wau kelebihan ning share link. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu khusus kalau ini sampun gayut kalian lamaran lan ugi mangsuli lamaran. Sinaosot dipun paringi wewenang kangge mangsuli nanging tumrap ingkang dados duta wicara utusan utawa sing nampa lamaran tetep kudu nante marang ingkang dipun lamar. Nah, kadang kala mangke nek serah-serah srana menika nggih wonten ingkang ngersakaken tantingan malih. Nah, tantingan wonten ing ngriki mboten kok tantingan iki ana apa? Kita tak rapeke gelem ora mboten. Nah, sing nggon tantingan srana menika ngantep sedya kemawon. Nek nggon tantingan lamaran gelem karo ora intine. Menawi wonten keraton tantingan menika ugi dipun tindakaken nalika arep ijab. Dados malam Widodari menika putri menika dipun tanting rumiyin kaliyan ngarsa dalem. Duka menika putri dalem utawa putri calon mantu dalem. Menika ditanting piyambak kaliyan ngarsa dalem. Sesuk tak rapeke karo iki. Saguh nggih sendika. Nah sasampunipun sendika lajeng putri wau tanda tangan. Wonten berkas-berkas pernikahan. Enjingipun ijab kabul putri menika wau boten tumut. Boten derek wonten masjid ning saged mirengaken lampah upacara ning masjid. Nah, sing tanda tangan ning masjid niku sing manten kakung. Nah, pinanggi manten kakung kalian putri wonten ing upacara pamit. Menika menawi wonten kraton kalian pura pakualaman kados ngaten. Nah, menawi wonten ing Jawi lajeng dipun damel langkung menapa nggih langkung mardika senajan to ijab bareng ning ya tetep ana upacara pagi. Nggih menika gayut kalian srana pasrah srana menika mestinipun jeneng pasrah srana menika sak sampunipun lamaran dipun tampi utawi limrahipun menika pun sebat peningsetan. Nah, astunipun peningsetan menika nggih wiji satunggaling wanci. Dadi ada waktu tertentu untuk upacara peningsetan. Namun samangke peningsetan menika numpang nenggon acara widodari utawa numpang sebelum akad nikah. Menika ana serah-serahan teng mriku. Menika dienggo gemeni wektu. Nah, biyen boten. Dadi lamaran ditampa ada kunjungan balasan dari keluarga putri ke putra, kedaan dino, kedaan tanggal. Nah, mangke sing kakung menika kunjungan malih tinggi serah-serahan menika. Utawa peningsetan. Nah, menawi peningsetan menika tentu kemawon ingkang dipun asta menika sarana kangge paningsetipun. Sarana kangge paningset. Dados menawi tumrap bebrayan Jawa ing dados sarana paningset menika dipun wujudi kanthi pisang sanggan. Dadi ubo rampene menika malah pisang sanggan. Nah, yang lain-lain menika upakarti pangiring. Dadi kan baku menika pisang sanggan, lajeng lain-lainnya sing mupah banget niku mujudaken upakarti pangiring. Nah, upakarti pangiring menika cacahipun kathah, jinisipun kathah, nanging saged dipun gerba menika diringkes wujud setunggal menika buga menika makanan. Lajeng angka kalih menika wastra menika ageman utawa busana.
Lajeng ingkang angka 3 menika Redana. Redana menika arta. Redana menika arta. Dene menawi saged amerdekaken ingkang wujud boga menika tegesipun menika monggo. Ingkang wujud busana menika ngaten-ngaten. Ingkang wujud Redana gunggungipun semanten yuta. Nek dijaluk kon nyebutke. Nek mboten dikersakake nyebutke mboten perlu disebut. Terus kalau mungsa ora iki tukone iki 100 juta ya diomongke kan ketok. Dene menawi mboten perlu dipun sebataken. Boga wastra Redana menika apa karti pengiring. Lajeng wonten malih wujud bombongan. Dadi bopongan ning bombongan. Bombongan menika limrahipun satu kewan. Wonten ingkang wujud ayam. Nggih wonten ugi ingkang wujud meda utawi lembu, monggo kemawon bombongan. Nah, sasampunipun menika menawi sekalian masrahaken mendekati akad nikah nggih kalian calon manten kakungipun. Calon manten kakungipun. Menika pun pasrahaken. Garis besaripun ngaten. Nah, ugi wonten satunggaling wilayah utawi tlatah ingkang panganggep sing baku ki masrahke mantene sik. Lagi seranane. Menika wonten ingkang kados ngaten. Terus masrahke ki mantene sik Mas, lagi seranane. Monggo kemawon, menika nggih sah-sah kemawon. Ning menawi dipun urutaken saking lampah upacara, ateges masrahke srana sik bar kuwi lagi masrahke manten. Awit paning setan menika ora karo masrahke manten ora apa-apa kok. Nah, masrahke manten menika menawi karo akad nikah utawa menjelang ijab kabul, menika pasrahke sisan. Nah, supaya menika lajeng ringkes, pramila nalika serasan menika sak masrahke manten kakung sisan. Nah, ingkang perlu dipun mangertosi inggih menika mahar utawi mas kawin menika boten klebet serah-serahan. Mahar utawi mas kawin tidak termasuk dalam serah-serahan. Awit menapa? Awit mahar utawi mas kawin menika kewajibanipun manten kakung kepada istrinya, pada manten putri. Jadi duduk kewajibane wong tuane manten kakung. Yang kewajibane manten kakung kepada manten putri utawi garwanipun. Dan diperpasrahaken. Nah, nek sing serah-serahan maneka warni wau padatan nyawisaken atas nama tiyang sepuh. Atas nama tiyang sepuh. Pamanipun menika contoh pasrah srana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para bini sepuh, saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Mas pepunden niku napa ora sing wis sedo? Padahal wonten. Pepunden menika tiyang ingkang dipun pundi. Pundi menika sing dihormati. Pundi menika digawa ning sirah pundi. Dados saged kemawon dipun agem. Nah, tumrap ing sampun sedo menika saged kanthi tembung leluhur kena sing wis mbiyen. Nek merujuk ke roh itu namanya leluhur. Nek merujuk ke roh, nggih, roh menika leluhur. Nek merujuk kepada pendahulu menika leluhur. Jadi beda antarane leluhur karo leluhur. Leluhur menika merujuk kepada entitas roh. Nek leluhur menika merujuk kepada generasi yang sudah terdahulu. Para pepunden, para bini sepuh, saha para tamu ingkang kinurmatan, saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara
Langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawujudan sarta kasarasan satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebihna saking pebedulan tulak sare. Tembung amit pasang kaliman tabik menika astunipun tembung kias saking permisi. Permisi. Tembung kias saking permisi. Tawi nuwun sewu. Mugi tinebihna saking bebendulan tulak sare awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kunchara saha Ibu. Mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun boten kanthi tembung inggih awit awrat mundi dawuh. Nek nganggo tembung awrat iki seakan-akan kepeksa banget. Pramila awrat menika nek kula kok dianulir mawon, boten perlu diagem. Inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun utawi wakilipun Bapak Sri Kunchara saha Ibu utawa minangka duta wicara saged, minangka utusan saged. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki, lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman, Mergangsal Ngayogyakarta, dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sambikala. Nanging kok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged netrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Meskipun lek teko ki donge ora telat, nek umpamane kawawas iki telat kepara kasep nyuwun pangapunten mergane kahanan sing rasa diselahi. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi saktataning kekadangan pinapak kanthi kupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu luguh. Dados niku wonten purwa kanthi ingkang saya sangat kanthi tembung pinapak kanthi kupuh pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu luguh. Dadi awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sak rombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kunchara sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kunchara ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan ngriki di sini. Ini nek mriki nganggo M, mrene kesini. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nabi kanthi renaning panggalih. Dene ingkang mangka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kunchara sekalian, bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi mancing bebesanan.
Angkraketaken balung pisah daging ingkang renggang menika nggih napa kalimat endah mawon. Dadi maune sing renggang dadi gathuk. Gegandengan sedaya pangandikan menapa penggalian, menapa dene penggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik sadiri seperti ora saged ora iso. Estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Minangka tetangsulaning pangandikan menika saged dipun gantos paminipun minangka tetangsulaning rebak. Bergane rembaga gumathok terus iki dikencengi. Pramila pun sebat peningsetan. Jangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubarambinipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kakungipun. Noninggih Nak Mas Bima Hadisurya calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi noninggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodha nir ing sampikala. Dados ranane menika pisang Raja Hayu jangkep saubarambinipun. Ubarampene pisang raja menika pun sebat abon-abon. Jadi pisang raja dan terus jerone menika wonten kembang sekar staman, mawar abang, mawar putih, kanthil, mlathi, kenanga. Nika sak wadah karo kinangan. Kinangan menika ya suruh, ana bakune, ana gambir, ana ijet. Syukur ditambahi menapa? Jambe. Menika namipun kinangan. Nah, antawisipun kinangan sak tempelan sak wadah kalian sekar staman sak wadah menika wau pun sebat abon-abon. Nggih. Dados nek panjenengan mundhut teng nganu neng babul sekarang tumbas abon-abon. Abon-abon niku sik pripun Mas? Nggih kembang sekar staman kalih kinangan. Niku. Kadang kula niku bakule nek sing nok bingung ya. Abon-abon niku napa to Mas? Dados pisang sanggan menika pisang raja setangkep. Syukur bagi pisang sanggan menika pun pilih pisang ingkang tadah Jawa. Pisang raja tadah Jawa. Liripun tadah Jawa menika pisang sing nenggon tundunan paling dhuwur. Pisang sing tundunane paling dhuwur ya menika sisiran utawa lirangan iki paling dhuwur nenggon tundunan niku namanipun tadah Jawa. Nah menika setangkep terus dipun paringi abon-abon kembang staman kalian kinangan menawi dipun paringi menapa lawe, nah lawinipun cukup pun ukel lebok kene kinangan. Dadi mboten kok lawene diubengke nang nggon gedange. Nate nggih. Kersa nggih. Dadi gedang terus diukeli lawe. Nah, pisang sanggan sing ana lawene mubeng menika pisang sanggan kangge upacara kematian. Tegesipun napa wis mubeng wis sampurna. Nika ngaten. Dados nek sing isih upacara kehidupan menika lawene cekap dipun ukel kemawon boten dileketi ing pisang. Minangka anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kagungipun noningih Mas Bima Hadisurya calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Mulyadi noningih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodha nir ing sampikala. Seswanten. Kejawi menika
Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangring jangkeping sarana inggih menika buga lan wastra. Ingkang sinebat buga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Guru bakal menika daharan mentah. Guru dadi menika daharan mateng siap makan. Dadi pamane teng mriku wonten beras, wonten bumbon, wonten menika mlebune guru bakal. Nah, guru dadi menika pamane kaya ana keletan. Keletan niku makanan-makanan yang dibuat dari ketan. Namanya keletan. Yang mlebet datang mriku. Datang menapa? Buga. Berbagai macam buah-buahan dan sebagainya masuk buga. Nah, sing mentahan menika mlebune guru dadi. Buga guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon panganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Dadi nek salira menika ngadi, nek busana menika ngedi. Ngedi menika endah. Artinya apa? Supaya nek busana niku endah, berarti nganggo renggan, nganggo perhiasan. Menika sarana ngedi busana perhiasan. Nek ngadi salira, ngadi menika linuwih. Berarti supaya salirane menika terlihat linuwih, berarti nganggo pamane kosmetika. Nah, menika sarana ngadi salira. Kosmetika menika sarana ngadi salira. Nek mas-masan dan sebagainya menika sarana ngedi busana. Bedanipun menika. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis sedana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha Putra Mahargya Siwi. Menawi boten wonten pamundhutan panjaluk dinggo nyebutke sepira jumlahe arta boten perlu dipun sebataken. Boten perlu dipun sebataken. Nah, ora ana napa paminta kangge nyebataken. Nek dikersake nyebatke nggih pun sebataken kemawon. Nek dipun kersaken nyebataken. Nek boten perlu. Lajeng malih gayut kalian menapa? Arta menika kala mangsa menika kangge sarana ngenteng-entengi sesangganipun Bapak Mulyadi anggenipun Amiwaha Putra Mahargya Siwi. Kangge ngenteng-entengi sesangganipun. Karepe apik ning engko dadi salah tampa. Dene salah tampa padha aku ora kuat ngragati anak kuwi. Saged lho panggalian ngoten niku. Kangge ngenteng-entengi sesangganipun. Lho padha ora kuat aku wis ngewuh ki wis tak niati. Menika dados supados boten damel menapa nggih runtik batos sing liyan senajan to menika wis kulina, krungu kulina. Nek kula kok lajeng pun gantos kanthi pangajap sageta minangka jangkeping srana. Anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha Putra Mahargya Siwi. Ambok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Jadi sedaya jangkep menika dipun aturaken kepada orang tuane manten wedok. Nek wonten menapa pamesing wonten pundi papanipun? Nah, papanipun wonten wastra. Nah, pamesing termasuk busana. Pamesing menika busana kangge eyangipun manten putri saking manten kakung. Dadi manten kakung, keluarga manten kakung ngaturi busana kangge eyangipun manten putri. Nah, menika wujudipun monggo saged sarung, saged jarik, saged busana menapa. Nah, menika mlebetipun dhateng wastra nanging wonten ngriku nggih dicekake sisan. Ugi menika wonten pamesing catur kagem eyang sinten. Mlebetipun wonten. Nggih.
Menawi boten wonten ingkang jejer lan kaliput, sedaya menika dipun pisungssungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi, mugi keparenga nampi kanthi renaning panggalih. Setunggal pisang sanggan, angka kalih buga lajeng wastra lajeng redana. Boten wonten mahar utawi mas kawin ingkang dipun pasrahaken wonten iki. Tidak ada, karena mas kawin menika tanggung jawab utawi kewajiban saking manten kakung dhateng manten putri. Pramila boten tidak termasuk dalam serah-serah. Limrahipun lajeng mas kawin wonten ingkang wujudipun seperangkat alat salat lan sapanunggalipun. Nek iki mas kawin berarti ora mlebu ning kontrol serah-serah. Senajan to kuwi di asta. Mergane bareng serah-serahan terus arep akad nikah ijab. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon pengantin kakung nuninggih nak Mas Bimo Hadi Suryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ingga bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati mugi kaijabna atur anut sak tataning agami Islam. Dados manut menapa dipun anut upamanipun Islam dipun cetakaken mawon kaijabna kanthi sak tataning agami Islam. Upamanipun Katolik nggih kaningkahna kanthi sak tataning agami Katolik. Nek ijab kabul menika limrahe menapa Muslim. Nek Katolik kok boleh kan dipun nikahaken nikahaken. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene mangke menawi sampun kagalih cekap sakpari purnaning adicara menika kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang tunggal menapa. Paripurna keparenga kula nyuwun pamit. Kadang kula pun tambahi keparenga kula nyuwun pamit madal pasilan. Madal pasilan menika tegesipun pepanggihan menika kanthi lesehan. Nek kurusan nggih boten kanthi madal kurusi. Tetep menika nyuwun pamit ngaten cekap. Nek lesehan menika kanthi madal pasilan menika langkung pas. Dene menawi upacaranipun menika kurusan kok madal pasilan ya ora apa-apa dadi kurang tepat. Nyuwun pamit. Mangke selain nanggapi ora kok copy paste, kali nanggapi copy paste dadi undha usuke ora kecekel. Nek pamit kula nyuwun pamit wangsul mengko le nanggapi panjenengan ngersakaken mundhut pamit kundur inggih sumangga. Dadi tetap menapa diunggahke. Tetap diunggahke. Nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang setunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiraning trapsila. Kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serah panampi menika antawis sing masrahke karo sing nampa menika dene luwih angel sing nampa. Pergane sing nampa menika kudu gatekke apa sing dingendikake dening sing masrahke. Terus kudu imbang, lirik imbang menika mau masrahke apa ya ditampa secara padha karo sing dipasrahke.
nek masrahke kala wau pangri dipun jabaraken mboten perlu sing nampa ki yo baleni jabar kene. Pamanipun saking sing masrahke menika ngaturaken uburampe sarana palakrama wujud pisang sanggan. Pisang sanggan menika pun rakit saking pisang raja hayu jinangkepan ampun-ampun menika pikajenganipun wadi sentreng supados temanten menika tansah manggiya karahayon lan menika minangka lambang sesanggemaning tiyang sepuh mala pramaaken putra-putri kinasih. Pramila dipun wujudi gedhang awit menika dados gegagangan putra tiyang sepuh kekalih. Sekar Staman menika Mbah Baru Gondarum tias manis ingkang amatesi ing pangajap sinembuh laku utama satemah babar nama ingkang arum. Sedah menika lambang silaturahmi supados saged bangun kerukunan kalian masyarakat. Pamane dijabarke ngono sing nampa rasah balen. Cekap uburampe wujud pisang sanggan jakep kaliyan uburampenipun inggih kula tampi. Apa meneh sing dateng wau dingendikake inggih kula tampi. Menika gayut kalian masrahaken. Wonten pitakenan gayut paning setan utawi masrahke menika monggo. Dalam Pak Faisal. Monggo putus. Nyun sewu menawi pangucapipun silaturahmi menika silaturahmi menapa silaturahmi nggih. Nggih, dados menika lafal Arab nggih. Lafal Arab kadosipun nek ra menika nggih mawi ra nggih. Silaturahmi. Dados menapa lafalipun ngaten menawi cara Jawinipun rak menika mboten silaturahmi ning bangun sesambetan. Anggenipun bangun sesambetan kekadangan menika menapa gantosipun silaturahmi. Ning nek silaturahmi kanthi tembung silaturahmi kan sampun sanget amakili saged dipun tampi silaturahmi. Nggih. Pilih ngaten. Menapa jumbuhaken kalian asal tembungipun ingkang saking tembung Arab. Nggih, menika bab pasrah srana. Wonten pangandika? Kami napa? Wonten kanggo sakitipun nika nggih mesti ten ngadi busana. Nggih. Dengan catatan itu bukan termasuk anu lho mahar lho. Nggih. Kesipun menika mlebune ning nggon tukon. Ning nek itu masuknya adalah mahar berarti mboten katut wonten niku. Kadang lora mahare pamanipun seperangkat alat salat karena perhiasan emas yang gram. Nah menika menapa mlebetipun nggih mahar mboten mlebet datang dampun serah-serahaken. Kalpika rukmi, kalpika menika ali-ali. Lajeng menawi kalung menika sang-sangan. Nggih tembungipun nek kalung menika sang-sangan, nek ali-ali menika kalpika. Gelang nggih tetep gelang. Menawi bigel menika gelang kaki. Wonten dengan bigel menika gelang sing dipun ing sikil namipun bigel. Menawi cincin kalau wau menapa Pak? Cincin. Nggih. Cincin menika sesupe. Sesupe utawi ali-ali. Menika sesupe utawi ali-ali. Utawi malih kalpika. Kalpika tulisanipun. Nah, kalau mongso lajeng dipun tambahi kalpika rukmi. Rukmi menika emas.
Terus kalpika rukmi menika sing dikarepe adalah cincin emas. Nah, kalung menika sang-sangan. Kalung menika sang-sangan. Menawi suweng menika apa sik lali kula. Wonten tembungipun suweng beda karo napa anting-anting. Makanya ketemu. Ketemu. Lali sak lengan. Suweng. Oke, menika mlebetipun dhateng menapa sarana ngedi busana menika perhiasan, lajeng sarana ngadi salira menika kosmetika. Ya piranti nggo sirah, kosmetika nggo dandan, menika ngadi salira supaya salirane menika salirane linwe. Nek ngedi busana menika busanane dadi edi luwih edah. Menawi Suweng menika wau sumping, sengkang. sumping, sanes sumping nggih. Menapa? Suweng menika sanes sumping nggih. Suweng menika sengkang. Oh sengkang. Nggih. Sengkang. Suweng menika sengkang namipun. Suweng menika sengkang. Menawi sumping menika menapa, Pak? Menawi sumping menika hiasan telinga ingkang dipunaken wonten nginggil. Terus pamanipun wonten sekar putrasepaken wonten nginggil kuping, menika namanipun sumping. Sesumping. Sumping. Sengkang menika suweng. Nah, limrahipun suweng menika salah satunggal jenis bentukipun namanipun segara muncar. Segara muncar niku suwenge sing gedhe akeh mripate kupengane namanya segara muncar. Suweng segara muncar. Dadi nek dienggo napa? Tolah-tolah klap. Kaya kupinge iki dipasangi lampu pirang-pirang. Nah, sengkang segara muncar. Lajeng menawi menapa kalung menika namanipun sang-sangan. Ya, limrahipun nggih namung menika sang-sangan, kalpika kalian sengkang utawi anting. Nah, anting cetha niki gandul, nek sengkang menika suweng. Giwang menika nggih suweng. Nggih. Gelang tetep gelang. Nek bingkel menika gelang yang dipakai di kaki. Nek bingkel. Menika bab pasrah srana. Monggo beliau wonten pitakenan gayut pasrah srana. Saderengipun nyobi maos menika boleh sinambi boleh mangke wonten menapa ingkang pun pitakenaken monggo sakmenika nyobi maos mastaka cobi. Jadi saura-urane iki tau masrahke ra ketok maca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang anatacara ingkang sampun paring dal dhateng kula. Para pepundhen, para pinip sepuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggepi menapa ingkang dados keparingipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sarungan ing wanci menika saged
kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Saniki coba karo Jumeneng. Jumeneng coba. Nah, Amit pasang kalimat apik. Mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sari awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kunchoro saha panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra palaksana. Sakalangkung damel bombohing manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan pinapak kanthi gubuh sarta pinaringan lulungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatos ing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kunchoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kunchoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparengon nampi kanthi renahing panggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kepengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kunchoro sekalian bab anggenipun badhe angraketaken balung isah daging ingkang renggang kanthi manjing bebisanan kegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalian sampun gumadhep entesing estining sedya sampun bolong gilit pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kunchoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken srana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisan sanggan raja ayu jangkep sauba-rambenipun minangka srana anggenipun kagungan kersa mala kramahaken putra kakungipun nun inggih
nak Mas Bimo Hadisuryo calon Daud kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi noninggih nak ajeng Dewi Wulandari kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambika. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kunchara ugi ngaturaken upakarti Pangiring jangkeping sarana ingkang wujud buga lan wastra ingkang sinebat buga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon panganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngedi salira. ngedi busana sarta ngadi salira. Ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kunchara ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepinten cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha putra Mahargya Sidi. Ambok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput. Sedaya menika dipun pisungsunaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning panggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung nun inggih nak Mas Bimo Hadisuryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kunchara kanthi panyuwun ing bilih sampun dumugi titiwanci tumampak ing gading. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuh panganten kanthi tata cara adat ingkang lumrah ing papan lumampah ing papan mriki Bapak Ibu Sri Kunchara namung nyumanggaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kunchara dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brodokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal. Makaten atur kula kathah lepating atur saha kirang trasila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anglae pun rada sip. Niku pamane ketratase Pak Dukuh mboten saged rawuh guys. Manyang ngoten nggih mengke kula pasrahke beris. Nggih. Terus sing bagus nalika napa pangandika inti kados ngaten pangandika inti. Menika boten perlu kesesok. Biasanya sing kesusun niku Pak Naik mawon. Pun dijabe riyen mawon mungkin serah-serah mungkin. Kadang-kadang wonten mergane beberapa tempat kudu diayahi kelete mung
hitungan setengah jam atau menit. Nah, mereka ada sangat. Ini gue serah-serahan mat-matan kemauan yang ini pun harus. Mas Nono, lebih monggo kalian sebenarnya mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng Kadang Panata Coro ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pini sepuh saha para tamu ingkang sastri kehormatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun Kadang Panata Coro. Langkung rumiyin kepareng kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sarta keluarga. Amit pasang kalimat tapi mugi tinepihna saking bebendu lan tulak sare. Awit kula cuman koko kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulik saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh, pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergansan Ngayogyakarta dumugi ing Wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sandikala. Nanging mbok pilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene dhateng kula sarombongan tinampi lan ing ngacaranan kanthi satataning kekadangan pinapak kanthi gubuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Para panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi pikantos sing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anggenipun badhe hangraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bepisanan. Gegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok. Estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakati jejangkeping tata cara palakrama. Upakati jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu Jagat sakuba rampinipun.
minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala ngramekaken putra kakungipun nun inggih Nak Mas Bima Hadi Surya calon dawuh kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari kanthi pangajap mugi anggenipun para krama sageda rahayu widodo nir ing sambikala. Kejawi punika Bapak Ibu Kuncara ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih punika dedhaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana ageman calon penganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncara ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap saged minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi. Apabila sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput, sedaya punika dipun pisungssungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renanging penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon penganten kakung nun inggih Nak Mas Bima Hadi Surya putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncara kanthi panyuwun ingkang bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking dadi mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparingipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncara namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Sri Kuncara. Dene ing mangke menawi sampun kagali cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit. Lan nyuwun donga pangestunipun amprih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Bratakusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging traksila. Kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur. Nah, pun jos. Akhire iso nampi dawuh nggih, beres. Man dipun waos kanthi lon-lonan menika kurang luwih 6 menit. Luwih 6 menit. Menika sampun cekapan. Terus mboten sak menika rak kathahipun sami pun pilih teng cekak aos. Oke, terus 6 menit, 5 menit menika sampun menapa sampun cekapan. Menika saged kangge menapa? Gaman, kangge gaman. Menika nampi dawuh saking sak sinten kemawon mampun kangge masrahaken utawi becik bab nabi. Nggih. Matur nuwun Mas Ono. Wonten online khusus kepareng Yobi? Boten sisa jumeneng ya, Pak. Wala nggih kok ndak malah mong ketok lengan. Menika wae nek napa nek nggo jumeneng utawi ngadeg menika ora daya swaranipun kok beda. Nalika panjenengan wau maos lenggah karo ngadeg jumeneng menika daya power yang keluar itu akan berbeda. Nah, menika kangge nglatih power pancen ngaten. Nek kangge nglatih artikulasi utawi pakecapan menika kanthi lenggah boten napa-napa.
Ya, monggo. Oke. Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Ngobrol. Terus boten kok nganggo urse nggih. Dadi puji boten kok puji syukur, ning dados puji syukur. Dadi wonten nggih. semune oh. Bang Suli, Kesupen Pak. langkung rumiyin. Nggih. Langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarembongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang kaliman Amit pasang kaliman tabik. Amit pasang Kalimantabi mugi tinebuhno saking bebendu lan tulak sari awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding awit Inggih awet mundi sesanggeman tinuding minangka sulih salira. panjenengan Bapak Mulyadi sekalian. Soan panjenengan itu koma apa titik ya Pak Nji? Titik. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan pinisepuh ing ngriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Dumugi ing Wisma. Dumugi ing Wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambekala. Nanging mbok bilih sowan kula sarembongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ingacaranan kanthi satataning kekadangan pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi pigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Sumambrahipun dhateng
Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para bini sepuh ing papan ngriki. Kanthi atur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe hangraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan gegandhengan sedaya pangandikan punapa dene panggalihan sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titiwanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauborampinipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakrama aken putra Mala kramaaken. minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramaaken putra kakungipun nun inggih Nak Mas Bima Hadi Suryo. Calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambekala. Kajawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih punika dedaharan. Guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pangantin putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkepin sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi. Hambok bilih sampun wonten ingkang cicir lan kalimput. Sedaya punika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3, kula ugi kinen nglarabaken calon pangantin kakung. Nun inggih Nak Mas Bima Hadi Suryo, putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapak ing gati mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwoho lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwoho dauping panganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan ngriki Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun
Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke manawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem ngriki dumugi ing griya Kampung Brotokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Makaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sip. Namung sawetawis tembung wau pancen arang-arang kanggo dados le maos rada bingung. Pamitipun. Dan kalau wau amit pasang kaliman tabik. Amit pasang kaliman tabik menika tembung kias saking permisi menika dongipun mingset saking asma namaning Tugu Golong Gilik. Tugu Golong Gilik Jogja menika namanipun Tugu Alif Kaliman Wahid. Dados Tugu Golong Gilik Jogja menika Alif Kaliman Wahid. Ning njuk mingset ing tembung dadi Amit Kaliman Tabik. Tegesipun ngliwati tugu ki permisi. Karepe ngoten. Amit Kaliman Tabik menika saking Alif Kaliman Wahid. Alif Kaliman. Nggih, Alif Kaliman Wahid menika namanipun Tugu Golong Gilik Jogja. Ning dudu sing DT tugu sing menika lho. Dadi tugu sing isih 25 meter menika. Dados rumiyin tugune dhuwure 25 meter. Dhuwure menika bentuke bal terus ngandhape tabung simetris. Nggih. Pak Khalid nyobi maos, Pak. Siap, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara pun ke pun tambahi sih, cetok. Matur nuwun dumateng Kadang Purnatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggepi menapa ingkang dados keparengipun Kadang Purnatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakaluwarga. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sari. Awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan. Ngadeg nggih. Nggih, dot. Late ini. Awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Suwun kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para
tinepuh para pinisepuh ing mriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Bratakusuman Mergasan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombongin manah dene sedateng kula sarombongan tinampi lan ingacaranen kanthi satataning kekadangan. Satataning. Dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ingacaranen kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatos sing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim. Atur dumateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak keluarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kaparenga nampi kanthi renaning panggalih. Dene angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kepengker ingkang sampun kapengker antawasipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe hangraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Kegandenganipun sedaya pangandikan Punapadene. Punapadene, teman napa dene? Oh, Punapadene nggih. Kegandengan sedaya pangandikan Punapadene penggalihan sampun gumatuk. Estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetang sulaning pangandikan ing titi wanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Palakrama. Upakarti. Sarana kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubarampenipun. Pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubarampenipun. Saubarampenipun. Saubarampe nggih. Ya. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubarampenipun.
minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kagungipun nun inggih Nak Mas Bima Hadisuryo calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambikala. Kejawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra ingkang buga nggih ingkang wujud buga lan wastra ingkang sinebut buga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepinterna cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi neteping darmaning sepuh Amiwaha putra Mahargya Siwi. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput sedaya punika dipun pisung-sungaaken dhateng ngarep pisusung nggih. Oke. Nggih. Sedaya punika dipun pisusungaken dhateng ngarsaning Bapak Ibu Mulyadi mugi kaparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarabaken calon penganten kakung nun inggih Nak Mas Bima Hadisuryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapak ing gati. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Anut satataning. Mugi kaijabna anut satataning. Satata napa satataning? Satata. Nek orang nganggo ning dadi satata, ning agane ana ninge dadi satataning. Nggih. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amprih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Bratasumon Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik walhidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Yo gandeng beberapa tembung arang-arang gocap tadi rada menapa keterima anggenipun maos. Mboten napa-napa. Nah, orang ngono ndak ora tau muni tembunge. Awis-awis kepanggih. Nggih. Pakai, tegesipun nambah kosakata utawi vocab. Bu Marni, Nobi, maos. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepundhen, para pinisepuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan serta kasarasan satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Amit pasang kalimat tabik mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sarik awit kula cumantraka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing Wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinesti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan pinampak kanthi gupuh serta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sekeluarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawasipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebisanan. Gegandingan sedaya pangandikan punapa dene penggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tatasulaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian
miji dhateng kula sarumbungan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Rajahayu jangkep saubarampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakrameaken putra kakungipun nun inggih Nakmas Bima Hadisurya calon dhaup kaliyan putra putri panjenengan Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodо nir ing sambikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncara ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon panganten putri jangkep lan sarana ngedi busana serta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncara ugi ngaturaken sawetawis serdana wujud arta ingkang boten sepinten cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha para putra mahargya siwi. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput, sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi, mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3, kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung nun inggih Nakmas Bima Hadisurya, putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncara kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati, mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhaupipun penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncara namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncara. Dene ing mengkih menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan kepareng nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi griya Kampung Bratakusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalang setunggal menapa. Mengaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Menika contoh saking pasrah sono lan kanthi pepanggihan sanepun wijing contoh panampining srana kunjungaken kalian pasrahipun menika. Nggih bilih ingkang baku menika terkait artikulasi dipun dateng isih warsa antarane D kare DH. Do karo do. Menika nek to karo tro pun kathah ingkang menapa mapan. Nggih bilih mekaten pepanggihan ing dalu menika sumangga dipun mungkasi kanthi mujudaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun kalampah kanthi wilujeng dedonga kunjuk syukur sumangga kula dherekaken anut kapitadosan ingkang ringasul. Monggo. Cekap matur nuwun sugeng dalu para kanca wonten ing online menika khusus Pak Oleg lan Bu Lani sugeng dalu sugeng asul lan para kanca ing kelas Mas Kakak lan Mas Nono sugeng dalu sugeng kundur
Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Nuwun sugeng dalu Dalu sedanten. direncan. Nggih. Ya Bapak Ibu. Monggo nderekaken atas-atas dalu. Nggih, monggo-monggo. Terus kenarik niki, Bapak Kudu. Nggih. Nggih, semas anu Pak Budi.